buka bersama. Ini saya dijual baru ini Pak. Apa itu Pak? Amin. Dah ada nunggu kono kae. Lah endang ndi, Kang? Perjalanan dimaklumi. Wes buka dhisik. Tanu ya ngene mbae keke jarene iki cukup lawuh ngono ya suwi. Udah makan tapi makan. Iki sapa? Ayo. Wes jangan jalan. Iya, Mas. Anu ngate. Kaya langgeng nang ndi kok ra gelem rene? Iwak. Halo Bapak. Bagus. Bagus kok Rijal sih? Ya Allah, Rijal. Tak kira bagus. Adik nunggu kan lo mak Mbak. Video nah. Ya kowe aku mau njaluk. Iki video. Bagus Rijal. Lah bapak endi kok ora rene, Kanjeng? Anak itu setrak ning mobil ya. Nah tadi mana? Hendy, Susana aja jalan burimu nah. Wes mamane di siapa yang mau dicocol di gelas toh? Campur kabeh. iya cabenya, aduh, Alah cabenya cabenya ketinggalan. orang sejuta main loh, Bu. Ya Allah, lombok enti. Anda mundur tau apa ini?
Jiko iki to. Ditambah iki nih. Masih bagus. Iki. Lewat. Aku es yo. Kayak es ngono yo. Terus kok ngene to, kayak bakul es po. Iki Pak. Ya tak bagus. Es. Tekan, tekan. Wes iki biru. Lagi kok ayu-ayu ning ra ketok iki. Apel. Lembut, omongnya dicampuri iki ngono. Kayak es to. Lagi Endi esmu? lagi. Es buah endi? Lah es e. Hah? Es e kene. Lah es endi? Rempoken to. Wi Pak, wi. Wi Pak, Pak. Oh, dikira wis ada adonan nih. Pak.